panggih temanten, ya iku upacara kang katindakake sawise acara ijab kabul. Tata rakit upacara panggih temanten. Ijol kembar mayang, tegese rong ati ditemokake kang duweni pangarep-arep, bisa nyawijine cipta, rasa lan karsa, utawa manunggaling tresna sejati supaya bisa ngayahi urip bebarengan. Balangan gantal. Upacara balangan gantal minangka pralambang sih katresnan lan kasetyan ing antarane temanten kakung lan putri. Panggih utawa salaman. Temanten kakung lan putri ketemu banjur salaman dene pemimpin adat maca donga. Wiji dadi. Wiji dadi yaiku temanten kakung pengidak endhog pitik nganti pecah. Banjur temanten putri ngumbah utawa ngresiki sikil utawa ampeyane temanten kakung nganggo banyu kembang. Upacara iki minangka pralambang sawijining kepala kulawarga sing tanggung jawab ring kulawarga. Unjukan tirta wening. Unjukan tirta wening yaiku ibu lan bapak temanten putri ngunjukake toya wening marang temanten kalorone. Ing tahap iki uga ana sing ngarani pupuk, yaiku ibu temanten putri ngusap-ngusap sirah utawa mustakane mantu kakung minangka tandha ikhlas nampa manten kakung dadi bagian kulawargane. Sinduran. Sinduran yaiku lumampah alon-alon kanthi nyampirake kain sindur minangka tandha temanten sakloron wis tinampa ing kulawarga. Timbangan. Timbangan yaiku temanten sakloron lungguh ing pangkonane bapake temanten putri minangka pralambang sih katresnane wong tuwa marang anak lan mantu saha besan. Kacar kucur. Kacar kucur wujude dhuwit logam, beras lan uga rampil liyane sing dikucurake ana pangkonane penganten putri minangka pralambang paweh nafkah. Dahar klimah. Dahar klimah yaiku temanten sakloron dahar dulang-dulangan minangka pralambang temanten sakloron arep urip susah lan seneng kanthi bebarengan. Bubak kawah. Bubak kawah yaiku sawijining tata cara katindakake nalika mantu sing kapisan
ora kudu anak mbarep. Tata cara iki sejatine katindakake nalika ing acara midodareni sadurunge acara tumuruning kembar mayang. Mapak pisan utawa mertui yaiku wong tuwane temanten putri methuk wong tuwane temanten kakung ning ngarep omah lan bebarengan tindak ning acara resepsi. Sungkeman yaiku temanten sakloron sungkem nyuwun pangestu marang wong tuwa kekalih. Manten lanang lan wadon urut-urutan sungkem marang bapa biyune lan mara tuane.